Bathik. Iya, nggih. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Ginen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhek rupane ra iso ngapusi kok. Nggih. Wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane Eyang kula, Eyang Patih. Kudune putu karo mbahne Ngabekti. aku njaluk tulung. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi tak walese. Nggon bun-bun ya nggih, nggon bun-bun. Men jemblong, men modar kok. Menika putra panjenengane Ora peduli, aku ki diwaneni karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Njaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tungkakku. Lho niki ngestaken dawuh. Iblis.